mau tiba ditambah ketiban Anda. Alah toba kanggo majikan sayang Pandawa 5 ngomong wis dicinta karo sini umah cuma siji kula sing gawe kakang bahagia tapi kian wis tiga diilok katoning mata wis diilok teka apa abot lingkanan. Masih bersama Pandawa 5. Ayo kanggo mboke majikan mboke panganten wadon kanggo mboke panganten wadon sayang masih nuker dulu nuker dulu katanya spesial kanggo panganten. Iwas turut bisikan setan luru genah usuk-usukan tiwas kula wis pasrah ajeng kanggo sampeyan jos kanggo mboke majikan panganten wadon ati lara kaya ditandang moal ilang wis dadi belang dalah rabine kakang ngoncog ning arep lawang amboke penganten wadon nene rabine tak kebayar ibu ke penganten wadon sayang ngomong wis dicinta karo sini umah cuma siji kula sing gawe kakang timang dina tapi kian wis tiga diilok katoning mata wis diilok teka apa abot tingkana wase kanggo mboke panganten wadon di kanal wong eka alah tobat Pandawa 5 awas mas iwas turut bisikan setan luru genah usuk-usukan tiwas kula wis pasrah cekang go sampeyan wase apa bapak panganan sikat mas ati lara kaya ditendang moal ilang wis dadi belang gelar rabine kakang ngoncog ning arep lawang tan nimbang lara ati nene lakine tak kebayari ngomong wis dicinta karo rabi tua cuma siji kulas sing gawe